lagi neng udah jajan. Oh, ya wes karena tuku jajan aku tunggu. Iya. Kok kamu sekolah ya metu ta aku teko malu suntuk sumuk bedmut gak mut aku. Yo wes. Tenang ya. Neng anu kebun jampi. Jerit-jerit krung-krungun kono enek mbah-mbah senggo tongkat sakti. Iya ora? Gak ero kok, aku lagi krungu. Ya wes kok jajal ya Runo. Iya, belum telepon ayo bareng-bareng. Saya tak telepon nih. Halo. Dah. Saiki wae ning ndi? Oh, oke. Dek jerit gelem. Ya wes, kok aku tak rono dhisik ya, gak usah santenan. Ya. Wes. Mbak, totalnya piro? 1.000. 1.000 piro? Gak ero. Piro? Mbak, 1.000 piro? 5.000. Oh, 5.000. Mbak, sepon. Bocah saiki gak iso basa Jawa. Artinya itu lah gak melok rene. Bu, saya tak teleponnya. Halo, mana di tikak melok? Ya wes. Saya gak iso, enak iso. Ya wes tak tuku. Oke. Iya. Panas. Oke. Suwi nek. Kenalan. Enak ngomong. Ya aku jadi janji. Pulang dong gue. Saya pakai yuk. Ger, yen ngilmu ojo mung digawe anggak lan kemlinti. Yen kepinteran mung digawe jajaki ngilmu ning liyan, ora usah angel-angel sinau agama. Sepiro jerone gedung isih jero samudra, sepiro dhuwure ngilmu yen mung digawe kemlinti, yo ora bakal guna. Urip ora kepiye bisa ngalahke liyan, nanging kepiye bisa ngalahke awake dhewe lan ngalahke nafsune dhewe. Gusti kang murteng kumati paring mono paman dateng kula Gusti kang akarya jagat paring ngono kawelasan dateng kula. Oh, oke. Uwet ya, Cuk.